Yuto. Terus Yuto. Salam Beni. Sesarengan kebawiran. Wonten lapar itu. Joki. Iya. Iya. Sopo sing ora gelo? Tak enteni teko esuk teko sore kowe ora teko. Lah kowe kan bisa wae yo. Ya sak-sakku kok. Ngono kowe nek butuh ambil kono-kono ya aku kabarono. Sisane iku golek ganti ngono. Lah aku mbek Mas Rizka kok. Pak yo. Iya Mas yo. Aku nek Mas Rizka rawani nyeneni aku. Nek kono mau lho Mas. Janjane kowe nang ngendi? Gelaganmu Mas. Sajak nyurika. Tak bos.
Oh ngluruk. Mriki. Joget mriki. Salone mriki rene. Oh lho, Asri Loperi urung teko rene. Wong kok bature wis kesel kok lagi teko. Walah, jan. Kowe iki gene nyandi pemblasuk keteko Tawang Mangu apa piye? Ora Mbak Asri. Sajake goleki alamat kene mau bingung kesel. Teko kene terus ngombe kalau. Lah wong bature wis tele-tele kok lagi teko ngono kuwi. Ngono ki gajine ya full Mas Rizka. Lah alhamdulillah ya Allah Mas, ndang mulya. Kowe iki ning kene gur ngrusak pemandangan. Alhamdulillah ya cah teko keri, jatahe snack lak entek to. Omonganmu kuwi lho nduk wis jan. Mesake. Ngojek nek cilek tak tokone cilek ya. Heeh. Pecilekku. Jan-jane kowe nang